Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah la nabiyya ba'dah amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh sahabin sepuh ingkang kula hormati, Ustadz Syahid, Ustadz senes-senesipun, Bapak Ibu hadirin hadirat ingkang kula tresnani, terutami Ansor, Banser wonten ing kene ranting Sembung Harjo ingkang banget kula banggaaken. Alhamdulillah rabbil alamin, wonten ing dalu punika kula njenengan sedaya diparingi kesempatan kalian Allah Subhanahu wa taala saged kempal wonten ing menika majelis. Mugi-mugi Allah ridha lan dadosake majelis punika dados imak, dados isyarat bilih kula njenengan sedaya punika termasuk min ahlil jannah. Amin Allahumma amin. Penting kanthi sanget kula njenengan sedaya ingkang nderekaken Nahdlatul Ulama. Ciri khas kiai-kiai NU punika samahah, tiyangipun sami toleran. Nak nganggo istilah Quran mungkin nggih muhsinin lah. Dados kiai-kiai NU punika nggunakake prinsip ihsan. Ihsan. Mulane wonge disenengi muhsin. Manil muhsin, siapa yang dimaksud dengan muhsin? Dawi Nabi man ahsana man asa'ahu. Sing jenenge wong muhsin punika wong sing ijik tetep iso berlaku apik senajan diperlakukan ora apik. Mulane niku dalam sejarah panjang NU, kapan sih NU ora diece ora diololo awit jaman biyen mula. Nggih. Zamane NU niku Mbah Yai Hasyim Asari melu gelem dadekke cara sakniki menteri agama ni zaman Jepang. Niku yo diece diololo melu dukung penjajah. Lah prinsipe Mbah Hasyim Asari, lah iya lah nak ora ana sing gelem dadi menteri agamane ya cara sakniki zaman menteri agamane zaman Jepang. Dan cukup nak dileboni wong sing ra mudeng agama ya malah ngrepotke meneh. Mulane zaman niku nggih nderekke ya diece ya diolo-olo. Nggih diece diolo-olo. Zamane Pak Karno nganakke program Nasakom nasionalis terus malih napa sosialis kalian Nasakom niku singkatan saking napa niku. Niku intine agama religius kalian komunis. Niku yo Mbah Yai Wahab Hasbuloh yang ikut berkabung, ikut melu gabung teng mriku. Ya niku nggih diolo-olo wong NU kok dukung Nasakom. Lah nek saiki wong NU ora gelem mlebu ning gone Nasakom yo PKI tambah untang-untangan ora ana sing nataki. Mulane dileboni. Nggih diece nggih diolo-olo. Kapan sih NU ora diece diolo-olo? Hampir setiap ada aliran baru mesti sing gawe bahan olo-oloan wong NU mesti. Muncul aliran baru sing do ndawake jenggot sing gawe bahan olo-oloan ya wong NU. Muncul kelompok baru sing rono-rone nggawa udeng-udeng bendul sak gedhe-gedhene sing gawe bahan olo-oloan ya wong NU. Muncul kelompok baru sing bathuke digosongke sing gawe bahan olo-oloan ya wong NU. Muncul kelompok baru mesti sampeyan titeni sing gebahan olo-oloan mesti amaliyai wong NU. Tapi njen kula njenengan sedaya sing nderek kae NU ora usah kuwatir. NU niku antik. Nggih. Saya dece saya diololo malah saya ngrembaka. Nggih terbukti. Wong selawatan dece diololo dianggap bid'ah, dianggap khurafat, dianggap mengkultuskan nabi. Nyatane iki ya saya dece saya diololo kuwi selawatan malah saya ngrembaka ngono kok. Nggih, jaman biyen iki selawatan ning gone musala paling wong 7, wong 11. Mandang dece diololo saiki selawatane malah ora trimo ning musala, ora namo ning masjid, ning lapangan. Nggih to? Nganti ning gone simpang 5
nganti ninggune kampus nganake selawatan. Ya nyatane saya ngrembaka. Pendak ana aliran baru mesti sing diece-ece wong NU. Ahli kuburiyun. Wong sing senengane do tukang sobo ning kuburan. Ya kula delengi niku zaman biyen urung diece niku malah ning gone kuburan-kuburan sing jaroh ora patek akeh. Ndang saiki diece ndak sing jaroh kubur saya. Saya akeh mriki nggih ngoten nggih ketok iki. Nggih pancen kula nang ayo ecoa terus NU ecoa terus mungsuhan terus ora NU malah saya ngrem bokok. Wong niku ciri khas wong NU. Melih ngoten niku. Biyen niku banser ora patek akeh kok. Nggih kon nggo seragam banser ngono angele ora guneh kok. Sakniki niku lho ya Gusti, meh ngger desa niku enten banser. Kuwi ora namung sithik sak pirang pirang semangat semangat padahal banser niku seragam mawon tuku dhewe lho Pak sepatu ya tuku dhewe ngoten niku ya semangat semangat ngoten ha niki ciri khase dadi wong NU mila kula jenenge ya muhsin diece diololo rasah kuatir ora-ora nak ndadekke kula jenengan sedaya dadi pupus malah saya ngrembaka ngene iku hukum alam. Hukum alam yang ngoten niku. Saya kula jenengan sia dice diololo niku hakikate malah saya ndadekke dadi. Ndadekke saya apik. Mila kula jenengan sedaya wonten kegiatan-kegiatan niki enten Rijalul Anshor. Niki dalam rangka termasuk niku gawe mupuk supaya kula jenengan sedaya saya semangat lembentengi Nahdlatul Ulama, lembentengi amaliah-amaliah NU ben tambah ngrembaka. Ngoten. Lah kula jenengan sedaya pun mboten usah ketularan wong-wong sakniki sing do ambisius liar ngoyak swarga. Jadi mulanya Nabi ngelikke kun mahbuban walatakun muhiban. Kun ono siro dalam arti dadiyo sopo siro. Dadi iku mahbuban wong kang disenengi. Walatakun lan ojo ono siro alias ojo dadi iku muhiban pecinta. Ya niki prinsip sing dipegang ngene wong-wong Nahdlatul Ulama nggih ngoten niku. Dadiyo wong sing disenengi. Aja dadi wong sing seneng disenengi. Mulane wong NU punika rata-rata disenengi kalih masyarakat. Lah napa? Nggih mergo niku paling pinter nyrawungi wong punika wong NU. Nggih, srawung karo padha Islame ya gelem, ditukari ya ora bales, karo wong Nasrani, karo wong Yahudi, karo wong Majusi, karo wong-wong non-muslim, wong Hindu, wong Buddha niku Islam model NU nggih tetep iso nyrawungi. Niki sing paling luar biasa. Kenging nopo kok kula jenengan dipeseni kun mahbuban wala takun muhiban dadi wong sing disenengi aja wong sing seneng. Nggih, kula delengi nek sing wong seneng niku biasane hasilnya ora patek apik. Nggih. Wong seneng karo wong wadon niku ya kena-kena wae. Tapi wong seneng niku biasane ngrekasake awak. Karang suweneng ya kon ngetar ngeterke ya gelem kaya tukang ojek gratisan ya gelem engko mandang wis lulus kesel kuliah ya dadah Mas aku golek li yani ngoten niku ya salahe wong kowe dadi muhiban kok dadi pecinta nggih dadi pecinta niku nyamari apa meneh kok namung pecinta manuk kula ndeleng pecinta manuk mawon nggih gregetke kok. Nggih, sangka cintane karo manuk niku lho urung adus niku lho manuke wis didusi. Nggih. Anake urung gaweke sarapan niku lho manuke wis dikeki mangan. Sing wedok nesu-nesu, "Pak, iki lho omahe kotor, mbok tolong dipel." Engoh. Tapi kurungan manuk wis di resiki. Kuwi mergo wong seneng ngoten niku. Wong seneng. Anak emriang lho kon gendong moh urungan manuk digendang gendong kuwi mergone critane wong wong seneng wong gonku nek kene ketoke ya mriki ya padha ngoten niku wonge ya ning kene
Ya niku wong seneng iki ngoten niku. Kuwi ora namung seneng karo manuk, seneng mbek swarga ya gawah. Lho, mulane ning gone wong-wong NU ora diwarai kon seneng karo swarga, tapi dadi wong sing disenengi swarga. Sampeyan delengi punika wong-wong di luar NU kan banyak yang ambisi menjadi pecinta surga. Pecinta niku ciri khase luwih kathah ngawure mergo sangka ambisine. Pengen masuk surga apapun akan dia lakukan, yang penting saya masuk surga. Negara saya hancur biarin saja, orang lain mati biarin saja, bahkan tubuh saya hancur biarin saja, yang penting saya masuk surga. Hari ana wong model nggendong bom bunuh diri mergo niku ambisi pengen mlebu swarga. Jadi wong ambisi ngoten niku pecinta-pecinta niku ora apik. Mosok pengen mlebu swarga dhewe direwangi ngrusak wong liya. Ya termasuk ngoten niku wong-wong akhir niki saking semangate niku saking cintane kangen karo swarga nganti ora trimo nek wong liya mlebu swarga. Mulane seneng nguding, kowe neraka. Mergone swargane arep dinggoni dhewe. Niku pecinta-pecinta surga sing nyamari nggih ngoten niku. Mulane Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita Al-jannatu mustaqotun ila arba'ati nafarin. Al-jannatu utawi suwargo iku mustaqotun rindu kangen utawa cinta ila arba'ati nafarin maring patang kelompok. Ono wong papat sing dirindukan oleh surga. Jadi kita jangan menjadi perindu dan pecinta surga, tapi jadilah empat orang ini, maka kamu akan dirindukan, dinantikan oleh surga. Yang pertama nopo nak kula njenengan sedaya pengin dirindukan oleh surga. Jadi ra perlu njenengan sok manggo bom bunuh diri brang ora usah. Cukup ngedadi salah sijine wong papat niki sampean wis dinteni swarga, dikangeni swarga. Luwih apik dikangeni swarga to daripada kangen karo swarga. Nak kangen ki ora mesti hasil ketemu. Wah, akeh wong lanang kangen karo wong wedok, diparani ya mesti dilungani, terus ngoten iki ora tau ketemu lambe kesiksa. Tapi nak wong dikangeni niku mesti dinteni, mesti digoleki. Sami, kula njenengan siap jadi pecinta surga belum tentu masuk surga. Tapi kalau mau jadi empat orang ini pasti sudah dirindukan oleh surga. Nabi bilangnya seperti itu. Al-jannatu mustaqotun ila arba'ati nafarin. Empat orang ini sudah dirindukan oleh surga. Yang pertama sinten? Talil Qur'an. Wong sing gelem maca Qur'an. Lho Nabi le milihke bahasanya dengan kata tali, isim fa'il saking tala. Tala niku maca sing penting metu suarane, ngono kuwi tok jenenge tala. Nak sampeyan niku hafid utawa hamilul Quran, geduren niku istilahnya hamilul Quran iki wong apal Quran. Senajan ora paham maknane niku diistilahke hamilul Quran. Kalau di bahasa Arab, kalau di Indonesia biasanya hafid hafidzah. Kuwi kabotan. Luwih berat meneh qariul Quran. Punika yo apal Quran mudeng tafsire ngerti istimbatul hukmine niku qori. Qariul Quran geduren kabotan. Kalau asli pakai bahasa Arab, ya kecuali nak nganggo bahasa Sembung Harjo beda meneh. Angger wong maca Quran ya diarani qori, wong cah SD ora mudeng maksude wingger maca Quran, sapa qorike? Ya ngono. Qori. Ya memang penggunaan istilah ngeten iki kadang sok beda-beda. Ya harap dimaklumi penggunaan istilah yang beda. Wong kula njenengan sedaya niku penggunaan istilah yang beda itu sering terjadi. Ngeten. Nah makanya kita kadang perlu arif dan bijaksana kayak model wong NU harus pandai menggunakan istilah-istilah. Ngeten. Termasuk istilah sing kasar kanggone masyarakat Jawa, senajan asline halus wis perlu dihindari. Termasuk istilah sakaratil maut. Niku tenggene Jawa sakarat berubah dadi sekarat.
Asline maknane halus lho niku. Sakaratil maut niku kiai nak manani kapecate nyawa. Kepecat niku di PHK utawa di pensiun. Mergone rogone wis ora pantes dinggoni, mulane nyawane dipecat utawa di PHK utawa di pensiun. Lunga karepe dhewe mergo nggonane wis ora pantes dinggoni. Tapi kanggone wong sembung bahasa sekarat kuwi kasar. Ajali sampean wani muni, Kang mulih pake wis sekarat. Iso dikuaplok karo Kang. Kurang ajar nyekarat-nyekarati pake. Padahal sekarat niku bahasane malah luwih halus. Yo mulih galu ibu wis sekarat, ngamuk lho kandhane ngoten niku. Mergo bahasa sekarat dianggap kasar. Akhirnya karo ulama-ulama NU digunakake istilah sing beda, sing ora patek terkenal. Dereni alus padahal malah luwih kasar. Napa niku nazak? Nazaa punika nyabut utawa bedol. Pak luwih kasar to berarti? Nak sakarot niku metu karepe dhewe, nak nazak punika dibubut, dibedol. Ngoten, dibubut, dibedol. Kaya wong medit-medit kan modele kan dibedol ngoten niku. Sampeyan ngerti wit pogung to? Wit pogung kok medite ora genah kok. Nggih. Sugih tapi diumpetke kabeh bondone. Mulane pogung ke wohe dikokke ning jero lemah. Ngoten. Wohe ora tau diketok-ketokke. Ya ana wong sugih medit-medit ngoten niku. Bondone samar nak konangan wong diumpetke kabeh. Nganti nggo pakaian apik kowe ora wani samar nak konangan wong. Tapi akhirnya pogung nasibe pogung oh malah dikapakke. Dibedol. Dibedol iki berarti dibubut paksa. Nggih wong medit-medit modele sesuk matine dibedol niku. Nazaa. Niku nazaa. Saiki malah do seneng. Kang mulih galu bapak wis nazak. Wis nazak iki dibedol nyawane ngono kuwi. Luweh kasar, luweh kasar. Tapi ternyata malah bagine wong kene dianggap luweh alus. Padahal sekarat karo nazak kuwi kasar, nazak. Nah, istilah yang dipakai oleh Nabi untuk orang yang dirindukan oleh surga tidak menggunakan bahasa yang terlalu berat, bukan qori'ul Qur'an, bukan hamilul Qur'an, tapi cukup talil Qur'an. Tali menika isim fa'il saking tala, maca sing penting muni suarane. Ora kita orang ngerti hurufe. Niku jenenge tali. Alah kaya wong sakniki nek wong ngen kula wong perumahan-perumahan iki sok ngoten niku kok. Macane ya cetha Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Jebule iki ora nganggo bahasa Arab. Tulisan Y A A S I N Yasin. Ngono iki jebule. Nah ning kene ya ora ana model ngoten niku to. Ngono ngono kuwi ya kebangeten. Sakniki kaya ning Sembung Harjo kira iki akeh kiai sing mulang Qur'an. Niku bejo jenengan teng mriki kathah kiai sing gelem mulang Qur'an. Nenggone perumahan-perumahan punika saking-sakinge angel golek ustaz sing gelem telateni ngoten niku. Ya Allah Gusti, nganti direwangi maca Quran niku sing diwaca ora basa arepe tapi tulisan Latin ning isine. Lah niku jenenge tali. Ngono wis kanggo kok. Talil Quran sing penting metu suarane. Cara bahasane mriki nggih sami kalih niku rajulul ladzi yaqra'ul Qur'an wa yatata'u fi qira'atihi falahu ajroni. Nek ana wong maca Qur'an le maca Qur'an plegak-plegu, terus plegak-plegu mboten. Cara mriki napa? Plegak-plegu napa grotal-gratul? Oh, grotal-gratul. Ra iso enten ta maca Qur'ane grotal-gratul ngoten enten. Istilah untuk wong sing maca Qur'an tajwite elek kan ngoten nggih ngilmu tajwite ora patek pas niku kok didhawuhke Nabi ternyata kok falahu ajroni malah entuk ganjaran loro niku sing ganjaran pertama ganjaran le maca Quran nggih niku wau standare talil Quran sing penting metu suarane to nggih rakitang sing diwaca Y A A S I N ngoten niku to diwaca Yasin ngoten niku ya tetep entuk ganjaran. Sing nomor kalih semangat belajar.
atase grutal gratul kok ijik semangat maca Quran. Mulane sing dadi ustaz, sing dadi kiai, nak kiai ala NU lho nggih. Insyaallah ana wong maca Quran model ngono ora dicacat ora dilolo. Tetep dikasih semangat. Aja malah diweden-wedeni. Wong maca Quran nak ora fasih sesuai tajwid mlebu neraka. Tajwid kok gawe standar swarga neraka brang ki napa? Zaman Nabi ki urung ana ilmu tajwid. Urung ana ilmu tajwid. Zaman Abu Bakar, Umar nganti sahabat Ali urung ana ilmu tajwid. Wong niku tajwid niku ilmu untuk mempercantik bacaan. Jawada yujawidu tajwidan untuk mempercantik bacaan. Nak kowe maca Quran kok nganggo ilmu tajwid, bacaanmu kuwi dirungokke ning kuping enak. Ngono. Tapi nak kowe maca Quran ora nganggo ilmu tajwid, dirungokke ning kuping ki ora enak. Ngoten mawon. Tapi ora terus kuwi genentokke swarga neraka aja. Apa meneh kok diweden-wedeni? Tiwas maca Quran ora fasih. Ora entuk ganjaran malah entuk dosa. Ha nek ketemune wong sak niki ya oh ya luwung maca WA ndak ra dosa. Luwung maca FB malah ora dosa. Wis maca Quran ki angel ndak didosa-dosake. Yang mriki ya ana model ngoten niku. Aja diweden-wedeni. Wong nabi wae ora meden-medeni kok. Talil Quran wis to sing penting kowe maca Quran mentu suarane tok iki lho ijek entuk ganjaran ganjarane we loro ganjaran maca Quran ganjaran semangat belajar mung yo aja salah tampa nak ngono rek ijek mending sing blegak-blegu yo ganjarane loro ha sing lancar malah siji sing ngomong ngono sapa sing lancar ganjarane luwih akeh ganjarane luwih kata aja salah paham. Niku ora mesti saking-sakinge iki lho wong maca Quran plegak-plegi bedundak-bedunduk meneh apa mau bahasane mau. Grotal gratul ngono wae jek entuk ganjaran loro. Dikeki semangat ben tetep semangat. Ngoten. Mulane jenengan mbincing menawi Ramadan biasane teng masjid teng musala ana acara tadarus Quran. Jenengan sing bacaan Qur'ane grotal gratul, tajwite bedundak-bedunduk ora sah apa putus harapan, tetep wae darus melu darus. Dadi ning masjid musala mengko sing melu darus ben sak pirang-pirang. Aja sing darus namung sing fasih tok. Ayo akhire meja siji jaburan sak pirang-pirang sing ngadepi namung wong telu. Lah napa? Mergo sing plegak-plegi ora wani melu. Mergo sing bedundak-bedunduk ora wani melu. Mulai benjing Ramadan do melu ora apa-apa entuk ganjaran. Mung aja semangat nyekel mic ngono wae. Nggih. Sing rumangsa plegak-plegi, sing rumangsa bedundak-bedunduk aja nyekel mic. Tapi melu darus. Ngeten mawon. Lah sing nyekel mik ya sing lancar-lancar, sing fasih-fasih. Sing ra fasih melu darus tapi rasa semangat nyekel mik. Mergone nek soal niku soal estetika. Soal nilai keindahan. Orang membaca Quran tanpa ilmu tajwid itu didengar di telinga enggak indah. Nggih, enggak indah. Kaya lagune Roma Irama sing lagoke Roma Irama yo enak apik sing lagoke kula sampean do kaget mergo suarane elek nadane ora pas ndak ngoten niku yo namung ngoten niku kemawon mulane teng ngene kula nggih kula semangati dados nawaya tadarus ngoten niku ibu-ibu sing do bendunduk-bendunduk nggih do melu tapi sing nyekel mik yo kuwi-kuwi ora apa-apa sebabe napa bedundak-bedundu ele maca Quran tidak menghalangi pahalanya ngoten niku talil Quran sing iso maca Quran lan benjing kula njenengan sedaya nak mati nak tilar donya sing dibutuhke nggih termasuk niku anak-anak sing iso do talil Quran sing iso maca Al Quran. Akhir-akhir niki niku wonten fenomena sing rada gregetke. Dadi bocah niku ziarah kubur punika mboten maca Quran.
tapi namung HP disetel Quran salehke ning dhuwur kuburane pakne. Niku sakniki men mulai kathah niku ajili. Kula niku nggih kaget lho iki entuk model sapa ngendi? Ana ning kuburan. Weh maca ning Quran gemblandang kaya wong Arab tenan jebule pancen asli meniku. Sing disetel ngene saya sudah sampe saya sudah iri ngoten niku. Jebule pancen asli setel ke HP dan apa tekan? Nggih mboten tekan. Mboten tekan. Sing krungu ya namung sing ngurip niku. Sing wong mati niku nggih mboten krungu. Entuk manfaate nggih mboten. Mergo niki sing dikirimi punika dhiruh. Sing ngirimi ya kudune dhuruh. Sing dikirimi duwe roh, sing ngirimi ya kudune duwe roh. Sami kali kula njenengan sedaya nika krungu azan ning speaker masjid, kae sing azan duwe roh kae ana nyawane wonge kae. Nggih, ngoten. Dijawabi napa mboten? Dijawabi. Lah tapi nek azan ning TV sampean jawabi napa mboten? Mboten, wong kae namung rekaman kok. Ora perlu dijawabi. Nggih, sami ngoten niku. Dadi menawi kula njenengan sedaya punika gadah keluarga ingkang sampun tilar donya, penting punika diwaoske Al-Qur'an. Rakitang bedundak-bedunduk rapopo, grutal-gratel ora popo. Ngoten talil Qur'an. Sing nomor kalih sing dirindukan oleh surga inggih punika wa mut'imul ji'an. Wong sing aweh mangan, wong sing luwe utawa kaliren. Ora kudu fakir, mboten mut'imul fuqara, mboten mut'imul ji'an. Aweh mangan wong sing luwe. Mulane ibu-ibu nginjing menawi Ramadan nak masak sing temenanan, Bu, jenengan termasuk mut'imul ji'an. Lah iki masak kanggone keluarga sing do poso. Wong poso kuwi mesti ngeleh. Apa meneh wong sugih ngeleh luwih rekoso. Poso-poso wong fakir biasa. Wong wis kulino kok ora mangan. Tutuke ana kewajiban poso enteng wis biasa. Wong sugih kelino mangan kecukupan kon poso. Ya Allah, wis mulai asar ngoten iki lho. Niku bumi wis hewani selat munter mawon niku. Ambek lintang iso do medhun kabeh ngoten niku. Hawani ngoten niku. Wa mut'imul ji'an, aweh mangan wong luwe. Napa pentingnya aweh mangan wong luwe? Lah niki letak rahasiane. Sakjane nek mboten njenengan mboten kula sanjangi aja kandak-kandake wong niki. Sedekah paling afdal punika sedekah sing wujud panganan. Nggih mboten berarti menafikan mengko nak bangun masjid berarti ora sedekah duit mboten. Bangunan masjid, bangunan musola, bangunan pondok pesantren nggih sampeyan bantune nyumbangi sedekah nganggone harta utawa material. Tapi enten sedekah sing lebih istimewa dari itu napa? It'amut ta'am. Aweh sedekah wujute panganan. Di mana letak rahasianya? Mergo nalikane jenengan punika aweh mangan utawa aweh ngombe dikiaske kalih niku wau, misale niki. Nah, niki. Niki napa wetan jero? Oh, banyu bening nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki sprint desa ngene. Niki begitu kula ombe mlebet teng gene awake kula. Niki mboten dangu. Dalam waktu 3 sampai 5 menit sudah beredar di darah. Mulane jenengan nika nek ajeng teng gene lab, laboratorium arep dicipuk getahe, mesti sampean kon ngombe sing kathah. Nah, kurang 5 menit, kurang 10 menit sampean ngombe sing kathah. Niku mangke getahe pun cair. Ya tapi lenak sampian kuwi dehidrasi kurang minum. Ah disedot-sedot ditarik-tarik ya getahe kentel. Nah, banyu sing kula ombe utawa panganan sing kula pangan niki kok sedekah jenengan. Niki kula ngisi ngaji ngeten iki lho sing gaweke wedang ngeten iki lho. Niki wis melu entuk ganjaran iki. Terus gara-gara gaweke wedang niki to entuk ganjaran ngisi pengajian. Padahal orang ngisi pengajian wonge. Tapi ning kono ana catetane ngisi pengajian. Ngoten niku entuk ganjaran iki.
Niki kok mangke dalu kula salat tahajud sing gawe kewedang entuk tulisan ganjaran salat tahajud. Lha entuk saka endi ganjaranku kok akeh men? Lah ya iki mau. Wedange diumbi, awake seger dadi iso ngisi ngaji, dadi iso tahajud. Lah nggih. Umpama mangene ngomah kok mulang ngaji para santri-santri niku entuk tulisan sampeyan entuk ganjaran mulang ngaji para santri. Padahal aku kira iso maca kitab kok aku duwe ganjaran mulang ngaji para santri. Oh dikule namung gara-gara wedangku diumbi kalih Pak Yai. Ya contohnya ngoten niku. Mulane sedekah rupa panganan niku luwih penting. Luwih penting. Mulane tenggone acara Rijalul Anshar ngenten nggih enten sedekah rupa panganan ngoten niku. Jenengan dahar aja dipentelengi tok. Jenengan dahar. Niku begitu jenengan dahar niku mangke paling tidak 2/3 dadi ampas, dadi TA1, yang 1/3 jadi darah. Dadi ketahe jenengan kuwi mbuh dadi 10 tetes mbuh dadi 20 tetes. Niku mangke jenengan kok wangsul punika maca Quran sing sedekah niku lho meli entuk ganjaran wacanan Quran. Jenengan kok salat hajat entuk sedekah salat hajat. Niku sing sedekah entuk ganjaran salat hajat. Mangke enjang jenengan niku salat subuh melu entuk ganjaran salat subuh. Mung aja salah paham. Ana ngono aku tak ora sah salat subuh, cukup sedekah wae. Nggih mboten. Niku ganjarane ngaten niku. Mulane ning gone tradisine wong NU ana dikenal panganan sing digawa mulih jenenge berkat. Niku saking kata bahasa Arab barokah, maknane mundak-mundak baguse. Dadi sampeyan digawani ngenten iki. Dibeto wangsul, aja ditinggal. Aja dibuang. Niku barokah. Mundak-mundak baguse. Saking kata barokah. Lah wong Jawa kok ni barokah kangelan terus dadi berkat. Dadi berkat. Nak niku berkat. Nggih. Mungkin wujudnya panganan, mungkin wujudnya sego, mungkin wujudnya nopo mawon. Niku mangkeh manfaatnya gede. Nopo kok wujud panganan luwih penting? Nggih. Senajan to wong sembung kuwi asline nak disedakoi panganan karo mentahan milih endi? Milih mentahan. Mentahan berarti kaya pelem mentahan kaya. Kaya beras mentahan ngoten niku. Mriki istilah mentahan niku nopo? Barang mentah apa duit? Oh duit, wah kok luwih cepet men sampeyan iki. Ngen kula meniku biasane nek ana wong mati nelung dina, mitung dina, jaman biyen niku nggih dikaei makem sego, tapi sakniki do dikaei mentahan, ya mentah tenan niku. Kaei beras mentah, terus kaei ndok ya mentah, kaei sarimi ya mentah, terus dikaei gula, kaei teh, ngoten niku mentahan. Saniki enten mentahan sing luweh nyenengke meneh langsung rupa amplop. Dadi mulih ngoten niku ora digaei napa-napa dumi amplopan. Ana isine ora amplop kosong boten. Ana isine. Umpama jenengan niku diparingi berkat rupa panganan utawa rupa sego. Nak dikerto aji niku ya enteke sekitar 10.000 tekan 15.000. Kalih diwujudke duit sampeyan milih endi? Milih duite napa milih berkate? Oh milih berkat, apik berarti. Milih berkat. Mergo niku sing langsung mlebu ning gone wadaran. Lah dene kok sampeyan kok mlebu ning gone wadaran, sing sedekah langsung entuk manfaate. Napa kok ora sing rupa duit ya Pak? Ya nek rupa duit kan ora mesti gawe mangan. Nah, bar entuk amplopan isine 20.000 ora gawe tuku mangan karo anak bojo malah gawe tuku nomer. Waduh, wurung ini carane. Rekane arek sedekah golek ganjaran malah nambahi dosa. Wong kuwi isone tuku nomer mergo entuk modal samping sampean. Padahal ta'awanu 'alal birri wa taqwa wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Wong iki nglakoni dosa mergo sampean sing modali berarti. Ha mulane terus luwe apik diwujudke panganan. Mulane wong biyen kuwi nak sing lara ora lek mari-mari.
gone dokter ora mari, gone alternatif pijet ora mari, jamu yo ora mari. Biasane terus nopo mertombone gaweke slametan. Slametane mentahan nopo matengan. Mateng kaya panganan ta nggih. Ya biasane sing diundang cah cilik-cilik. Ora sing cah tuwa mboten. Nak kula jare kan termasuk cah tuwa nggih. Cah tuwa niku kelakuane jek kaya bocah tapi umure wis kasep. Tuwa. Aku lan jenengan iki tercah cah tuwa. Niku nak biasane sedekah tolak balak niku sing diundang cah cilik-cilik. Mergane napa? Sedekah sing paling ampuh mandi punika senesipun wujude panganan. Sing nomor kalih idkhalu surur. Sing nalikane sedekah kok ditampakke, sing nampani atine seneng. Nggih. Sampeyan sedekah maring wong tuwa-tuwa. Alas. Ora patek seneng kok nggih. Ora patek seneng. Lawahe kurang enak ngono kuwi wis. Ngono. Tapi cah cilik-cilik ya Allah Gusti. Pinter mulane wong do tolak balak punika sing diundang cah cilik mejo cah cilik gampang seneng. Nggih. Gaweke ambengan. Lawoe yo ringan ora kaya nak ngundang wong tuwa. Wong lawoe paling dhuwur niku ndok didadar kok. Lek dadar wening teflon tipis kae. Ngono wi jek dirajang-rajang. Mriki nggih ngoten. Mbok nak cah cilik kok diakal-akalan. Dijaluk hitungane tapi gaweke lawa sing ora enak. Ngono kuwi terus dipameri sedekah mentahane sithik ning isor godhonge dikeki duit receh-receh. Ora 100.000, ora 50.000, pira paling? Mangatusan kuwi to. Mangatusan kuwi umpama diitung mbok ana 10.000 mbok ora. Ngono wae ijek dikeki syarat to. Kuwi moko sing entuk njibuk kuwi sing ngentekke ngono akhire disidisian le ngentekke mengko sing gue godhonge mbuka oh gawe rebutan ya Allah Gusti cah cilik diakali trimo sedekah duit receh-receh ngono kuwi jek rada mending malah ana sing gregetke yo sedekah niku dicampuri karo beras kuning diuncalke ngono cah cilik yo gerebutan ya jek mriki yo ana model ngoten sampeyan yo sok ngono kuwi atote ngono yo gerbutan iki jenenge. Niku jenenge sedekahe sedekah tolak balak. Sing sae niku wujud panganan, wujude panganan. Napa mlebu ning weteng langsung dadi donga, langsung dadi donga. Ngoten, saanane tumindake sing apik, sing melu sedekah, melu entuk ganjaran. Mulane binjing nak Ramadan, senajan mungkin jenengan ora kok bertadarus aja lali. Sing tadarus sampeyan kirimi panganan. Panganane yo aja sing ra enak-enak, sing enak gen kepangan. Wong tadarus saiki yo do nglirik sik kok. Apa? Dientik kok sukun godhong. Wis ora disenggol blas. Iya, ora disenggol blas. Dientik apa? Bogong goreng ah tingeti tok arek kira iki apa martabak ngono kuwi disi-disian le jipo ya sampeyan niku namung pengin ngetokke tok napa pengin dipangan nah pengin dipangan golekke panganan sing enak kuwi begitu melu kepangan rakitan sak cokot rung cokot mlebu dadi getih sampeyan ora melu tadarus entuk ganjarane tadarus wonge engko esuk poso melu entuk ganjarane poso engko bengi wonge sahur melu entuk ganjarane sahur engko bengi wonge tahajud melu entuk ganjaran tahajud niku hebate wa it'amu ta'am mut'imul ji'an mut'imul ji'an. Sing nomor tiga sing dirindukan oleh surga adalah wahafidzul lisan. Wong sing jaga lesane. Lah ngeten iki, kula njenengan sedaya do dijaga lesane, aja diumbar. Nggih, mergo ilat niki luweh landhep tinimbang silet. Nggih, luweh landhep. Gue geri wong sak desa dadi jotosan dadi tukaran niku biasane ya namung gara-gara lisan niki
Anak sakniki yo nganggo basa sakniki yo termasuk wahafidul ibham, jaga jempolmu. Sebabe wong sakniki wong durungan lor karo wong Sembungharjo ketoke padha. Alhamdulillah cangkeme wis ora gemisuh-misuh. Tapi saiki nak misuh-misuh nggo jempol. Ngene saiki yo. Nggih, nacat-nacat wong yo nganggo jempol, metesi HP, tulisane nyengak, tulisane nglarake ati. Nak jaman biyen jaman Nabi yo wahafidzul lisan sing jaga lesane. Nah, kalau sekarang yo diganti atau ditambah wahafidzul ibham sing iso jaga jempole. Nggih. Jaman biyen punika ana wong dijotosi, ana wong geger mergo salah lecap jempol. Niku jaman biyen. Nah, sakniki geger iki mergo salah lemeteske jempol. Ini kathah iki lho cekel polisi. Lah niki efeke medsos punika kula jenengan sedaya kadang jadi enggak tahu diri. Dikiranya kita setara, dikiranya kita sama. Akhirnya kadang karang ora depan-depan wani miso, wani ngunek-ngunek ke, wani nacat. Lah niki padahal enten undang-undang IT. Lah kuwi mengko nak terus ngerti-ngerti digrebek polisi, lah engko nangis-nangis. Terus golek matre 10.000 mohon maaf khilaf lali wingi le nulis piye ngono ya. Wingi le nulis piye. Makanya wa hafidzil lisan. Dijogo lesane nasane iki ya wa hafidzil ibham. Nak kula jenenge iso jaga ngreksa niku dirindukan oleh surga. Dadi ora perlu mati bunuh diri, nggo bom bunuh diri ora perlu. Cukup jenengan niku tahlil Quran sregep maca Quran. Mutimil jian sering sedekah rupa panganan. Terus wa hafidzil lisan, jaga lisanmu, jaga jempolmu nak sakniki. Ora gawe nacat, ora ki ngolo-ngolo wong liya. Mbah sakniki niki malah mbon rada usum nih ya. Mbah niku sing marahi sinten niku. Sakniki enten fenomena cukup aneh ning Indonesia. Napa? Ustad-ustad anyaran sing ra tau mondok ngoten niku gen payu niku kudune sregep nacat-nacat pemimpin, nacat-nacat pemimpin negara. Niku sing tak gumuni iki lho. Pengunjunge iki wis weneng. Dadi nak saya dhewe wani misuh-misuh pejabat negara iki kaya-kaya ustad tenan ngono. Nak sing ra wani misuh dianggep ora patek ustad. Lah nggih, lho ustad kok gaweane kok misuh-misuh nacat-nacat pemimpin negara. Lah apa rumangsane iki dhewe wis luwe apik ngoten iki to. Lah niku kados wau sing kula sampeke wonten ing Masjid Al-Mukminin, Baitul Mukminin wau. Lah kok kula jenengan sedaya kok wani-wani men nacat-nacat pemimpin negara. Orang-orang Nahdliyin enggak punya budaya seperti itu. Paham wong-wong Nahdliyin. Lah napa? Sak apik-apike kula jenengan sedaya karo sak elek-eleke pejabat negara, manfaate je akeh pejabat negara. Sak apik-apike kula jenengan sedaya paling sepiro manfaate? Manfaati sak keluarga, kadang ning keluarga ora patek manfaati kok. Manfaati sak RT, kadang ning RT malah biang kerok kok. Manfaati sak RW, kadang ning RW dadi sumber masalah kok. Tapi pejabat negara kuwi manfaati wong sak negara. Ora kitang mungkin ya ana klirune, ana salah ya wajar. Ana eleke, ana cacate ya wajar. Tapi nak diitung-itung dari segi kemanfaatan, tetap jauh lebih manfaat pemimpin negara daripada kula jenengan sedaya sing ora dadi pemimpin negara. Contoh nyata punika nalikane Nabi Musa kalian Nabi Harun diperintahke kon ngelikke Firaun. Idhaba ila Fir'auna innahu tagha. Idhaba lunga sapa sira loro Musa lan Harun ila Fir'auna maring Fir'aun innahu setune Fir'aun iku tagha lacut olone kebacut bacut tagha tagha punika sakniki terkenal tagut. Wah saiki kan rada rame to presiden kita itu tagut, negara kita itu negara tagut. Tauhud niku pemimpin sing kejem, pemimpin sing zalim niku jenenge tauhud.
Lho Quran niku sudah mengecap Gusti Allah wis mengasih label Fir'aun itu togo. Togo bener kan nggon basa Jawa togok. Sampeyan ngertos togok. Sampeyan nate ndelok wayang napa mboten? Wayang punika gambare togok bagus napa elek? Elek. Sampeyan goleki wayang ndi iso ketemu togok bagus tak weruh aku. Togok niku saking kata togo, oh elek. Bentuke togok niku ora wis mripate bendulu irunge jebeber cangkeme juwewe duwa sisan ngene lek gambarke ngoten niku niku togok togo ngoten Fir'aun itu togok Fir'aun kuwi togo Fir'aun itu tohut tapi perintahe Gusti Allah faqula lahu qaulal layyina fakula nuli ngomongo sapa sira loro Musa lan Harun lahu maring Fir'aun kaulan kelawan pengucap layinan kang lemah lembut. Lho dadi ustaz kiai niku nak arek ngilekke pejabat kon ngomong sing alus senajan pejabate kuwi koplak senajan pejabate kuwi doglong bahasa Qur'annya dengan togo lacut togut kon ngomongi sing alus padahal Fir'aun niku togone kebangetan niku kebangetan nggih wong Bani Israil mawon diperbudak selama 400 tahun Fir'aun niku namung wedi ana ramalan sesuk kuwi sing ngebruke kerajaan Mesir punika keturunan Bani Israil niku pirang ewu bayi sing dibunuh ribuan ngono mawon nalikane Nabi Musa lan Nabi Harun arek ngilekke Fir'aun diperintahke Gusti Allah kok faqula lahu qaulal layyina tapi kuwi nek ngilekke pemimpin ingatkan dengan bahasa yang halus omongane sing alus lha ngono kok jaman saiki kok ana ustaz-ustaz sing tukang nacat-nacat miso-miso pejabat lha apa rumangsane niku ustadz kiainya tadi sudah lebih suci daripada Nabi Musa lan Nabi Harun sehingga dia layak untuk mencaci maki pejabat negara atau mungkin pejabat negara kita apakah sudah lebih koplak dan lebih dogleng daripada Fir'aun sehingga pantas untuk dihina dan dicaci maki kan boten toh nah niki sing paling merepotkan lah mboten cocok niku niku mboten hafidzul lisan hafidzul lisan kula njenengan sedaya ampun pisan-pisan nacat-nacat ngolo-ngolo pejabat negara umpama arek ngelikke ya dilikno nganggo cara sing alus ora nganggo cara sing kasar ora nganggo cara sing kasar ngolane niku nak pengin diarep-arep dirindukan oleh surga surga iku kangen wong papat kang mulya nomor setunggal napa wau wong kang maca Quran ana saben dina niki sing penting sangat kula jenengan sedaya maca Quran ger dina sedekah panganan marang wong liya sedekah panganan sing iso mlebu ning wetenge wong liya ngoten njogo lisan poso Ramadan utama sholli من على همدا صلي وسلم دائما على همدا والعالي والأصحاب من قد عهدا صحابي من قد وحدا يا راكي تان سدي لو لمايان لا كنغو غاس اك دو مرم نيكو لو سيجي تاليل القرآن نمبر لورو
mut'imul ji'an, nomor telu hafidhil lisan, sing nomor papat sing dirindukan surga adalah wasso'imi fi Ramadan, wong sing gelem poso Ramadan. Angger jenengan dadi wong papat niki, ora papat niki ya salah sijine lah, salah sijine. Wis to jaminan dinteni kalian suwarga. Jaminan dinteni kalian suwarga. Ngoten. Mila kula pesen soal mut'imil ji'an niku sing hati-hati. Tapi yo aja salah paham, niki enten hal sing lumrah tapi sakjane salah kaprah. Nak jenengan pun engkau diparingi ngeten iki berkat gawa mulih niku barokah, tapi maaf nak jenengan mertamu dikei suguhan aja jipuk dhewe gawa mulih ya benten nggih. Nak niki ampun diwehke jenengan niku beto wangsul barokah, tapi enten niki sing mboten barokah Herman. Jadi nak jenengan niku gawa berkat jenenge kirmah. Mikir sing ning omah niku sae. Tapi nak sampean mertamu ora dikongkon kok berkat. Niku jenenge hirman, nutupi barokah. Berarti ning gone tamu disuguhi. Dadi diling-iling niki Bapak Ibu. Suguhan tamu niku namung halal dipangan ning nggon. Nggih. Ora oleh gondol ki ora oleh. Jenengan disuguhi ana apel sak piring nggih dipangan siji, ya aja terus sing telu dilebokke tas niku ki aja. Niku gondol. Niku Herman. Nggih. Niku bedake antarane berkat kali suguhan. Tolong niki ketek masalah sepele tapi penting niki. Dieling-eling berkat niku nambahi apik. Nak sampean beto wangsul lebet keteng griya syukur mangke dipangan anak bucu, ora ana sing mangan anak bucu, pakake ayam pakake mentok niku tetep barokah. Rizkine jenengan iso mundak-mundak sae, keluargane jenengan dadi luwe sae. Niku kirmah, pikir sing ning omah. Tapi hati-hati menawi jenengan mertamu disuguhi niku mboten berkat, niku suguhan. Sing disuguhke mboten diwenehke namung disuguhke niku berarti namung pareng didahar di tempat. Contone maaf niki wis kaya kebiasaan sing perlu kula elikke, wayahe bar tahlilan wis digawe berkat, berkate biasanya wis dibunteli plastik ya, niku pun halal beto wangsul mangke. Lah tapi terus gedang lirangan ngoten niko, niko suguhan napa berkat? Berkat napa suguhan? Suguhan. Tapi sing ora mudeng karang ijek nggih kalong loro telu terus dipotheli dilebok-lebokke dhewe. Sing ngakon sapa? Sing ngakon nggawa mulih iki sapa? Kecuali nak sohibul bed matur sohibul bed kondo monggo niku gedange do diingatno beto sisan. Lah kuwi beda meneh, kuwi sohibul bed sing ngongkon, tapi nek ra dikongkon yo njot remuteli dhewe dilebok-lebokke dhewe. Mriki yo sok ana model ngono kuwi. Herman Bapak Ibu, Herman kuwi malah ngalang-alangi barokah rezekine jenengan. Aja melek, aja melek disuguhi kacang piringan ya nak dipangan ya ngenggon ora terus turah leboke ning gone sampean. Lho sing wis plastikan diwenehke jenengan niku berkat, sing piringan diadepke niku namine suguhan. Suguhan lah sok atote nak bodho reng ya ngono. Bodho-bodho disuguhke ngono terus anggek mete nggih karung sak cakup terus akhire disok go mulih ngono. Niku Herman, niku mboten itamut to'am, niku Herman. Hal sepele ngeten iki tulung digatekke. Lah termasuk Hermane kiai ngisi ngaji kakean rek ngoten niku Herman. Ngoten mulane sementen mawon, mugi-mugi manfaat amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuridzati wa siri sarifi sairil asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tatfu bi ana ta'ana wa ta'una ya man idarata syana yang qul lahu kun fayakun ya wali ya hamid ya muti ya muid ya rahim ya wadud aghnina bi halalikan haramika wa bi fadlika man siwaka wa bi ta'atikan maksiatika aghnina bil ilmi wa zayyinna bil ilmi wa akrimna bi taqwa wa jamilna bil afiyah rabbana innaka jami'un nasil ya mila raiba fi Allah la yuhliful mi'ad fa hakadha masyid ila mangkosota tangkobel tanah ya rabbal alamin tangkobel Allahumma minna wa mingun tangkobel ya karim aku lukali hadha assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.